Do, Praneso. Budaya Jawa, ayo prakonco, do nonton kuda Praneso, yo ayo, kuda Praneso maju. Ayo prakonco, urip budaya Jawa, ayo prakonco, do nonton kuda Praneso, yo ayo, kuda Praneso maju. Maafkan jika tak berkenan di hati. Asik. Praneso lho iki. Inilah jadilan kami. Budaya kami, maafkan jika tak berkenan di hati. Asik.
nyebar ke blas babat, nyebar ke blas babat, yo. Yo. Oh ya. Oh ya. Oh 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 ya. Oh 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 ya. Oh ya. Oh ya. Oh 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 ya. Oh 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 ya. Mesem des. Wes. Oh. Mekar. Oi, oi. Yo prakonco dolanan ning jopo. Padang bulan padange kaya rino. Rembulane sing ngawe-awe ngelingake aja padha turu sore. Prakaca deleng kuda pranisa. Kumpulan jadilane gawe tengah. Jogete alus tur bagus-bagus. Matur nuwun dumateng para pamirsa. Yo prakonco dolanan ning jopo. Padang bulan padange kaya rino. Rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Yo prakaca deleng kuda pranisa. Kumpulan jadilane kaping tengah. Jogete alus tur bagus-bagus. Matur nuwun dumateng para pamirsa. Matur nuwun sampun nanggap pranisa. Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima. Nyebarake tindak tanduk putih luhur, nyebarake tindak tanduk putih luhur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Ing nasti timring tumindak more kasih, ing nasti timring tumindak more kasih. Urip aja tumindak kang iwa, urip aja tumindak kang iwa. Eling-eling tandang gawe pakarya, eling-eling tandang gawe pakarya. Bul
Semoga Mas Dang kagem nyaosi cindera mata saking kudo Praniso. Monggo Pak Wahyu jumeneng wonten mriki Pak Wahyu. Nyuwun sewu wau kesupen Pak. Jatosipun wau badhe Bapak Tiga. Menika wonten tanda terima kasih atau menapa nggih? Istilahnya ucapan terima kasih kepada Bapak Wahyu bahwa telah mengundang kami sekeluarga Kudo Praniso. Menika kenang-kenangan sapa sesuk sing nanggap dicaosi kenangan. Nggih, menika mboten ateges jangan dipandang harga berapa ini sebuah cendera mata, tetapi ucapan terima kasih sekali kepada panjenengan yang telah menghibur masyarakat sini dan khususnya kagem keluarga panjenengan, mugi-mugi benjang nanggap malih. Amin. Ngaten semoga dipuntangi. Tepuk tangan untuk Kudo Praniso dan keluarga Bapak Wahyu Tianto. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Mas Wahyu. Dilanjut mboten Mas? Nek biasanya pun dinaik njuk bubar ya. Yuk Jawa klasik yuk. Sudah saatnya gandrung kagem panjenengan sedaya. Iki doni meneh iki. Ra ono liyane ketoke mo. Ning kene sik gelem edan ngono kae ya ming kae. Aku pengen bos Ari jane karo Fani ngono bayang. Ngono. Heeh. Model joget kaya robot. Yo, gandrung yo. Aku pengennya jenengan nih. Wah, yo ora mosok celeng kok gandrung. Yo, gandrung, yo. Ayo kasih jalan ya, kasih jalan. Ya, Ayo. kasih jalan yo. Kasih jalan yang lebar-lebar. Endi ta iki? Malah jedul saka mburi to, jangkrik tenan. Jan. Iki mau leh pira kok leh ngedan. Jeng Sasa. Jan. Jeng Sasa. Sikat. Aku iki tukang tambal ban. Yuk gandrung yuk. Badhe ngendikan. Monggo, semoga. Kagem Bapak keluarga ageng Bapak Wahyu Tianto. Wahyu Tianto. Bapak Wahyu. Sugeng sonten kami mewakili dari Kudo Praniso mengucapkan selamat Idul Fitri. Mohon maaf yang lahir batin bila ada kata-kata yang kurang berkenan atau tindak tanduk di keluarga Rewulu Kulon, terutama Pak Wahyu, mohon maaf yang besar-besarnya. Kami cuma manusia biasa, banyak kesalahannya. Jangan lupa Pak sawerannya, matur nuwun. Amin. Kuwi lho, Jeng. Kuwi wis usak-usak ning nggon kathok kuwi. Nah. DP Pak, DP. Yo, gandrung kagem panjenengan saya. Wong yen lagi gandeng, ra peduli
Don, nek gandrung ngono kuwi ra sing wedok mati. Malah kok smackdown barang iki piye ceritane iki? Iki konsepe piye, Kang? Syukur. Rasane piye? Rasane piye, Ndol? Yes. Iki zong nyedaki Pak Wahyu ngono. Kae. Nek kono lho. Pak Wahyu nek kene kok. Wes, kene sik leren sik. Mo. Nek nandang ngaten iki kira ya matane, Mo. Lah pripun? Nek nyandang ngono iki matane kira. Loh. Amin, amin. Diaminin ya. Kau pedal, rambutnya dal, ini dal, baliknya dal. Malah kaya wong Oh, pedal rambutnya gorene. kaya jenggot nih. Ono dongeng ente-ente si temunggul patenono panunggul apa dosane angungkuli ing sasama aja dianggep ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketipasa semut ireng anak-anak sepi kebobongkang nyebrang bengawan
Kartosuro kaca mento cinandang wejinang guri mati cineker ayam iki loco iki loco datilane soprane so nyamping tengah iki loco datilane soprane so nyamping tengah iki loco datilane asih nyamping tengah iki loco datilane asih nyamping tengah. Ayo kanca ayahe karyane praja kene kok gonong tandang gawe Sayo rukun bareng roprane sawae lilolan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat diolang olong akeh pasti enggal rampunge Kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris ayo kanca ayahe karyane praja kene kok gonong tandang gawe Sayo rukun bareng roprane sawae lilolan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat diolang olong akeh pasti enggal rampunge kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris yo ayo lololololot ayo ayo arep ketek arep tak udunke supaya gelem arep tak dukunke ore ose tak ose lore polane sawa cilik buntute dawa kadang lirik sing kira-kira sing dilirik kudu pranesa ose ore tak ose ore intar-intar nang isor suro suro iku sawang-sawangan intar-intar meng arep meru bareng meru sawang-sawangan hore hose tak hore hose boyo mesem rekut pekae opo Bayu
masuk, kulaturi. Megar, mepet, pintu masuk, kosongkan pintu masuk. Oh, tos. Ojo ewo, ojo tanpa kuwo. Ojo aku ugo tansi, waing janji. Mesumo, watone, watone, komongan, mesti kesempatan. Ayo, dodol ro benjo, dodol ro benjo. Dok Linda, Dalem mo. saiki santri pekok Doni kon gedruk pindho. Ya, bisa ta Dan? Iso. Ayo gedruk pindho madhep rono. Ayo. Santri pekok yo. Dados. Ayo Mbak Anis. Ayo bocil pojokan mana? Ayo Mbak, pojok kono ayo. Jatahmu. Ayo Benjo. Doni gedruk pindho Don. Yo. Yo Don. Dondo deno santri lulusan pondok isih perawan dorong tau ketemu tarewangi sarungan gawe saka assalamualaikum ngapa
Kowe ngopo, Don? Geruk-geruk Doni. Gendok dino santri lulusan pondok lidah berawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gelis sangka assalamualaikum lakono babane mlero ayo Tobat kapok lombok kacang lurus kadang minggu Tobat nompet kapok lengkang oleh ditong Wes tahun-tahunan balik aku dadi preman Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman Hei! Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu Tobat nompet kapok aku pengen oleh dino Wes tahun-tahunan aku amat dadi preman Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu Tobat nompet kapok aku pengen oleh dino Wes tahun-tahunan aku oleh dadi preman Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman Don, cek tak takoni mo, tak takoni sik. Kuwi nang warung wong ijolke dit receh apa? Kowe kok gaya? Kowe tak dum-dum kabeh dinai 2000. Pira to, Mak? 2000. Tiwas aku ki nyerak kadikono kayane biru 50.000 Jangkrik tenan kok. Sik Ayo apa 2000, ayo. Dinteni reoke jare. Apa derek napa? Jenang gula mo. Oh nggih, saking Mas Seto nggih. Nggih. Mas Haji, ya semoga. Wo nggih niki wonten pemundutan musik nelongso. Oke. Nggih. Mas, nek nyaosi ampun penyanyi tok niki ra muni mengko Mas. Mbok yakin wis. Nek mau nyanyi tok ora ono gamelane ora gayeng Mas. Coba Mas, nang nei. Apa iki? Jenang gula ya. Jenang gula Ya, kubusin terus nelongso. tarik riyen kubusin nelongso. Aku kok ngabani oleh 100. Ya udah, ya. Wis. Ora sanggo gamelan. Mas Ali. Yuk. Jenang gula. 52 mo sekone Doni 2000. Ayo jal.
Joget, Pak. Ning saiki parmukti kowe kanca lali marang aku sithik kowe nasu banjur ngajak madu ngono aja ngono. gandeng Hoya hoya.
isih jam 5:04 Mas Dut. Dipinangkani. Inggih. Pupu sing nelongso mau Mas. Inggih, Rama. Kuwi mau nggih, semonggo. Mas Freddy. Nek apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mateke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara.
Yo.
Yo yo yo.